Mburiku, sake iki lho desa, Mami. Kok jalan ini? Entar gini sih. Udane iki lho. Mami. Pergi yo. Saiki. Saiki mau. Saiki apa? Anggone ini jalan iki wae. Oh, pergi. Ono iki ade ya. Kemudian dia melu iki malah. Ono ya. Mundur belakang. Sender ya. Ya makanya dia melu udah wae. Iki wae apa piye? Hah? Kalau nang burine iki lho. Mundur. Oleh den wae ngono. Rumah tekan melon kono ning gurine mah ora apa-apa. Wonten lagi pisan iki. Ora cek sekarang lagi.